Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Temu maneh karo aku dulur. Iki rencana AP nyetak foto terus AP blonjo karo ayang beb karo bocil kakak. Nah, iki mari cetak foto terus blonjo terus yo kegiatan yang liyane. Wis, ono iki ikuti kegiatanmu dino iki lur ya. Yuhu. Iki lur wis teko bijian kota. Nah, iki ngisi iki lho, ngisi pom sih. Isi bensin nang pom antri sampai keturun nih bocil juga ngantuk di ehung guru iso rencana lagi ngetero bocil sih nang puskesmas iki wis meh tekan puskesmas e bocil dulur ya ke lampu abang hijau siap bang siap jalan iki wis tekan lur akhir gini sih gitu. Neng trip HP neng puskesmas sih terus dulu sak no anakku dulu aja aja ngantuk turu gitu nih sakawan durung turu mari ki rencana HP neng iki lor di swalayan HP belanja bulanan susune anak karo pempes iki entek lor iki wis mari nyetak apa foto no ilupa ya ta iki lanjut blonjo karo mbok wedok lanjut blonjo wis ngono lho lanjut ke eneng samudra ya let's go iki rencana nulur apa golek pakan iwak sik ya ta kanggo pakan iwak nang omah ki entek. Nok gurine Bang Jatim. Gelor. Target iki. Bojoku tak kon tuku iki lho. Ha. Gelor. Super red. Aduh, aduh. Apa ki albino iki ya. Kan dene tuku iwak sitok iki lho wis apik gitu. Brazilian iki. Nah. Tapi gak minat aku. Minat iki lho. Nah. Kupi. Masuk iki. Nah, senengane bojoku malah ngene iki, iwak-iwak. Apa wader. Enggak masuk gelas ini kelapik jadi ini pak Dragon Ball lagi ini Glovis nomah wakeh iya kak kamu pengen nih pak singti kak kamu pengen ikan mana pingin ikan mana kok ngupil lah ya kamu nggak jadi pingin ikan singti kak sini toh kak tak kasih tahu ikut aja ini loh ini kak aku tetap bikin loh mau masuknya super red lor iya kak, lihat toh, ini ya bagus apa enggak? Anak era kena dijak kompromi lur lur susah susah lagi lo lur gila mah ini jenenge super red ini regane murah. Mending aku akuariumnya di sekat. Ya, lek iya ya. Apik lur lur. Sudah Kak, enggak jadi kamu? Enggak jadi beli. Ini ya. Ya. Wes ayo. Koki ki lek Kak. Koki Kakak. Glovis yo Kak. Arwana yang merah tadi Kak ya. Iya.
Duh, anaknya gak jos. Susah-susah wis. Iki anu lur, blonjose nang samudra ya ta. Oh, terus lanjut. Lanjut mulih nang omah golek rumus carane bojo ben setuju tuku arwana superet ya ta. Carane ngerayu. Oke, sip. Wong senam lur. Nah. Nek mbok-mbok senam lur lho lho. Iya. Aiyah, Ki wis tekan samudra lur, ayo mudun blonjo butuhan bulanan ya ta. Karo apa? Golek rencanae golek ide kanggo ngrayu mbok wedok ben setuju tuku arwana. Lur yo sing nang samudra tak dudui anu lur apa? Dok nogo lur. Nah iki bikin dok nogo lho. Kak, jadi beli ikan arwana ya? Iya. Yang merah ya? Mau. Jadi beli ikan arwana yang merah. Aku kok cek anu lho apa? Kepikiran arwana super red mang. Iya gara-gara ya sarane ngerayu mbok wedok. Eh kak ku Gisel, eh jalan ini lur, aku di ide itu ben di studio ini tuku arwana ini kudu golek anu apa madu perkasa ini lur. Nah, oke, sumber tenaga alami kok ya kak madu perkasa lur. Bini so ngentup koyo gak tawon ya. Dintup gak tawon iki kok jelas luluh iki bojoku. Bae ngono iki dene ya masuk. Iki carane bojo ben blonjo sik sak katoke gitu. Bar iki dirayu nah. Masuk. Ben blonjo. Anu mah. Blonjo sing akeh ya, sing jadi carane ngono lur. Bojo kon blonjo sik sing akeh gitu. Engko lagi di rayu neh. Mau beli yang mana, Kak? Itu, ya nanti ambil. Kasihkan Mama. Enak ya, Kak, itu? Enak. Baik ini kilo. Pemasaku duit iki wis undung-undungan kaya cek dodolan omben-omben ijan dene caknan iki. Kok wong meso-so men golek bondo donya iran aku. Walah nanan. Dene caknan iki pantes-pantes iki ngene iki lho. Pas ki momene dene caknan iki iklan susu karo bojone karo anake. Nanti bayi cilik to. Iklan kok iklan omben-omben iki gawok rasane dene caknan. Lah apa nang kene dhek fotone iki Bella Bonita iki dhek terus anake nang pojokan kene kaya apik jane. Iki kok wedok dituruti ki malah renorno delokane to. Jalukane malah renorno delok. Aduh. Arwana rego 2 juta. Pajeke iki 2 juta iki. Aduh, kayak gue kena aduh. Blondrok nah iki kancane. Ngelur malan lur, tidak lur lur. Renorno sing di delok iki. Lur iki wis mari blonjo ya ta. Wis belanja nang bojo, kebutuhane wis tumpuk undung nang jero. Bojo tak tokno lho senengane. Jasuke. Senengane ayang Beb. Jasuke. Iki mari ngene OTW mulih lur. Karo golek ide kanggo ngerayu bojo. Is, lanjut. Is lur. Tak lanjut dhisik perjalanan OTW ya ta. Eh lur iki wis tekan omah. Ya wis ngono ae.
Iki aku pe adus lur keringete kecut kabeh. Karo tetep sik menyusun strategi piye carane tetep tuku arwana. Oke, mantap. Jelale subscribe, like, bagi nonton kecut kabeh lur. Matur suwun, mantap.